Yuang suksma adi liluwe mugi ngayomono sagung dumadi alwaning sunyayrat nggih kula wonten dawuh sinuwun bungah ana sagung serkasunyatane para putra-putramu usuhan ngabyan para panggaling sun. Nuwun inggih sinuwun. Reh ning menika sampun suwan. Pramila sumangga kersa paduka handangmu pribadi. Kalian putra paduka pun Srikanti sinuwun. Iya. Enak manggen ngabyan para yai. Sendika mangestokaken dawuh sinuwun. Putraku Ger Jumperno awan jeneng sira Nini Srikanti. Cumadong dawuh Kanjeng Rama. Ora harjo swanira. Awit berkasaha pangestu paduka. Sowan kula kali sing rupeta Kanjeng Rama. Namung sungkem kula konco wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Semanten ugi Kanjeng Rama. Sowan kula ngabyantara wonten ngarsa paduka kali sing rupeta. Boten katanupen pun Jumpena ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Wis Rama tampa
sungkem pangabektinira. Ora liwat amung pangestune Rama wae kebatam Pananaya bocah sakloron. Sanget anggen kula mundi Kanjeng Rama. Putraku, yen ini Sri Kanji. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Yen tak waspadake saka tepunging wimbamu lan lekering wadananira sajak ana bab kang tansah nyugel rasamu semune jeneng sira mono bakal diatur marang Rama. Mula kang sapa kuwi enggal matura Kanji Pratitis nini Puniki Kanjeng Rama keparenga matur. iya Panci leres menawi ta wonten perkawis ingkang anggubel manah kula Kanjeng Rama. Awit hestining manah kula kepengin sanget dados bayangkarining nagari Kanjeng Rama. ya Sinuwun Yai Ratu iki keparenga kula matur kalian putra paduka pun Sri Kandi sinuwun. ya wis kulo Putraku Ger Sri Kandi sumadong dawuh Kanjeng Ibu jeneng sira ngono sipating wanita Ger. Nadyan gelar Bayangkari prajurit putri kuwi ana ananging Ger panggotoning ibu namung jeneng sira kang bisa dadi wanita utama Ger. Kanjeng Ibu monggo ing Sri Kandi utama menika menawi to sampun saged ngutukaken jiwa saha raga kangge kamulyaning nagari Kanjeng Ibu. Nini Sri Kanji Wonten dawuh Kanjeng Rama. sawusipun Rama kepurungu apa kang dadi aturira ngah rasane Rama. Jula Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. ora ngemongake kelawan jeneng sira ing mengkone dadi benteng ing negari. Nanging jeneng sira uga anduweni tanggung jawab Sri Kanji. Isa mikul junjung drajating trah Pancala. Nanging anggonmu jeneng sira darbe sedya minangka bayangkarining negari tartamtu jeneng sira mono kudu nyecep kawruh agal utawa alus. Kula pun Rama minta lawan jeneng sira. Jeneng sira kudu suwita ya. Lajeng kula kedah suwita kalian sinten Kanjeng Rama? Ora ana lering pangideping Rama. Jeneng sira kudu suwita marang salah sawijining satriya panengah Pandhawa yaiku Raden Janaka nggih. Kula badhe ngestokaken dawuh patuku. Kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Bakalan jaba mangka kaya ngati-ati ya nggih. Jeneng Kakang nuwun, Rama. Ger. Menawi kepareng kula nderek paduka Kakang. Ora Yai. Anakku wis ditaya lawan daya pangestune Kanjeng Rama. Bakalan sosok kula nderek sasi karo paduka.
Anak. Sugih kendel dondoan iki anutya ing satengahing marga. Yen ora gelem mati tanpa randuk, tak takoni sapa jeneng lan saka ngendi pinangkarmu, Nduk. Buta lalataken jagat rara gateng bumi. Tandang musrawean. Takon getak-getak kaya bangsane soto. Yen tata marang aku dhisik. Sopo prajemuan tidak kamu buta. Lah salah ditakoni turun Semar malah nyandak nongko lan prajeku. Bocah malu prayen kaya dedalan kula ana wong takon ganti aku. Oh iya, Nduk, sahayu. Yen sambung marang aku muri saka parangku Warja abdine Prabu Jungkung Mardya. Setya klantang wis kan dadi aranku, Nduk, balik sapa kowe? Yen tambah marang aku buri saka Praja Pancala Radya. Dewi Warasri Kandi kang dadi wewangiku. Kathah Kusuma Dewi mboten kanyana-nyana kula saged kepan ratu sesembahan kula Dewi Warasri Kandi. Maka dhisik sakwise mangerteni menawa telaku ki Dewi Warasri Kandi kok banjur kowe neprana ing pangarepanku ki. Napa harap? Iki Kusuma Dewi. Tebih saking marangku Barja kula kautus Bupati lan boyong paduka minangka dados karwa Gusti Ratu Setembahan kula Prabu Jungkung Mardya kawula nok. Piye? Dadi karwane ratu Gustimu. Ora sudi yen aku kudu dipundhut karo ratu Gustimu. Para taruh damari peksa manut, aduh,